Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke live streaming Gus Tajib tak perbarui guys. Soalnya udah kena nunggu live Gus nggih live. Pokoknya dek live karo Gus Tajib ki ya sip kuwi. Kalimantan Selatan hadir, Kalimantan Barat hadir, Sulawesi Selatan hadir, Gorontalo hadir. Live streaming bersama Gus Ana Mustajib Channel. Toro nek live ki ya sip kuwi bayaran. Bayarane gini kan apa meneh ngedeke majelisan ning Paseban. Toro ya sip kuwi nek live karo Gus Tajib ki. Sip bayaran. Yo live ini sponsori oleh ini mebel Paseban pokoknya ini nek Rabi Guru santri kerapyak beres. Apa meneh ki ya kuwi. Bayaran. Tor ya Pak Ditangin terus nonton iki. Maaf Pak Di, gagal terus. Soale kaya ya biasa live streaming bersama Gus Ana Mustajib Channel. Ana sponsore lakitan yo hawan iki bareng yo live streaming iki sponsor apa ngono payu apa meneh Pertamina live Gus nggih total nek live karo Gus Tajib ki yo sip bayaran tor yo dukung oleh Pertamina live karo Gus Tajib streaming pokoknya live streaming yo kaya TV kaya Kompas TV nek Gus Tajib ki Rabiro santri kerapyak yo tak live streaming iki yo men pemirsane Gus Tajib Channel yo sip kuwi nek tuku omah ning Paseban cerak kantor Bupati Gus nggih cak kantor Bupati tur omah iki rasa apik-apik wae ayo kok omahku wae murah 250 juta oleh ning gawe dhewe apa gawe dhewe pokoke nek tuku langsung larang nih apa meneh tuku ning Paseban nek Gus kan omah kan tuku omah ning Paseban Bantul pokoke tuku omah ning Paseban ge omahe cilik sikit nggo sementara sisuk gedhekke ngono dadi tambahi kebon yo sip lah sing penting iki kulon dalan sanding dalan pokoknya cerak kabupaten ayo tur nek karo Gus live karo Gus Tajib ki ya Berita Raya hadir Gus oke siap Sulawesi Selatan hadir Gorontalo hadir pokoknya ngendi-ngendi Bandung hadir pokoknya sip kuwi nek live streaming bersama Gus Tajib Channel. Yo live ngene iki tik bayar ora? Tik bayar karo YouTube. Nek ora tau cancel ndak lemune Gus Miftah kaya Gus tercancel nek Gus Tajib ki kan rencanane iki mondok ning Krapyak. Mondok ning Krapyak. Yo nek mondok ki yo sip lah. Yo ben apik ngono lho guys. Kalau nek live karo Gus Tajib ki yo sip bayaran termasuk sisok pengajian kelingan pas pengajian kelingan ning gede Pak Ontong. Pelipot guys kok kelingan. Ayo nem ora nek gede Pak Ontong bajuri ponakane malah. Yo mosok Gus tok dokter kan gak mungkin.
kan beda karo asidik rabi meteng disin to yo aja nek bojone apal Quran wong-wongane nyebai to nek dadi Gus ki ya bayarane akeh hawane ya sip kuwi live karo Gus Tajib streaming Gus nggih streaming pokoknya live terus live harus biasa yang penting ki etok santri kerapia itu live streaming live hari ini Jan Jos kuwi yo didukung oleh Apotek Lia Paseban udu Apotek Lia 2 Kororon udu Paseban kan nek mondok ya sekitarnya poso 2026 poso 2026 poso 2026 mangkate mondoke 2020 ho to mulie yo arep bodho kuwi lho guys rencanane to yo nek live streaming karo Gus Tajib ki yo sip bayaran tik delok wong akeh yo ben kondang lah live streaming tik delok kaya pemirsa Kompas TV nek Gus Tajib kan independen yo nek Rabiro santri kerapiake kan yo sip kuwi kelingan pas pengajian ning gone sok ngene mae sok imah ana cewek ayu ditawani linggo kene kebak padahal arep nemploke jarine tur yo sip kuwi guys nyeni kuwi konten yang sangat nyeni harus dibahas tur yo dibahas Gus nggih dibahas yo rasah bahas ponakane Pak Untung wong la gelem tur yo sip kuwi Kulon Progo selamat malam paling sing tak depeli yo wong Kulon Progo guys tenan apa sih yo ora percaya golek ora tak welcome yo live streaming harus sahdu ngono lho guys ora cing yo nek golek templekan ki yo sip kuwi nempleke dilalae kan makate kae jam piro kae jam 3 tekan kono jam ben arep ngasar yo ngenteni pendopane dong buka terus ya sip kuwi nek live streaming ya sip kuwi nek live streaming bersama Gus Tajib channel pokoknya live ndak ganggu kucing ya live hari ini harus total guys yo total Gus total pokoknya total yo live streaming yo sing penting ngedeke majelisan ning Paseban pokoknya iki nek live streaming karo Gus Tajib kan iso ngedeke majelisan ning Paseban Bantul Barat kene kan Bantul Timur yo kelingan pas pengajian Gus Idam ning Paseban kuwi yo tak lah jangan pokoknya live oke live hari ini harus santai-santai oke guys segitu saja ya guys assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh well, cing